Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cek liridho ilahi ta'ala bi syafaati rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wabi syafaati Al-Quranul Karim, wabi syafaati Anbiya Ilah, wa Awliya Ilah, wa Syuhada Ilah, khususan pahlawan-pahlawan kemerdekaan Republik Indonesia, wa Ulama Ilah, khususan Mbah Hasyim Asy'ari, wa Usulihi, wa Furu'ihi, wa Ikhwanihi, wa Muridihi, wa Jama'atihi, Nahdlatul Ulama. Syai'ulillahi lana walahumul fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, syukru lillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah, la hawla wa la quwata illa billah. Amma ba'du. Hadratal mukarramin wal muhtaramin. Konjuk wonten ngersanipun para alim, para kiai, sedaya kemawon ingkang sama rawuh. Susipun nazir-nazir masjid, musala, soho sesepuh bini sepuh ingkang satuhu kita mulyakaken, kita dherekaken menggah dawuhipun, soho kita cadong utawi kita ajeng-ajeng menggah donga-donganipun. Konjo wonten ngersanipun para pamong minangka satriyaning negari laladan mriki, yaitu Prampelan, Mbah Lurah soho saandahanipun ingkang satuhu kita mulia akan ugi. Konjo wonten ngersanipun para bapak, para ibu, kaum muslimin muslimat, sedulur-sedulur kula sedaya donya akhirat. Kang kula tresnani, mboten kathah lumpen dumateng lare-lare nem-neman remaja masjid, musala, kampung, ansor, fatayat sak banseripun. Soho khususnya Ibnu IPPMU, soho grup Habrahama Nurul Mustafa, terus meleh anu wawupun apa tari sufi niki mau niki saking berbagai kelompok sepindah ya keng metese, terus sayung, peranggen, terus karang tengah, Demak. Sabadane acara niki kula badhe mampir tenggene niki agung niki omahe sayung mriki, piyambake salah satu pelopor di sayung yang bisa tari sufi agung niki. Lah mangke teng Prampelan badhe wonten latihan tari sufi kula piyambak ingkang mriki ning sepindah sak teruse lare-lare sing bina sing nuntun kersane entuk ruang bocah-bocah niku entuk nggon gen ora nyelelek ora liar. Tari sufi niki ndeke mboten geblak niku syaraté nggih abot mboten entuk mikir utang, mikir pacar, barang itu niku mboten ento geblak ngene. Lah tari sufi saged damel nambani lare-lare sing dadi korban narkoba utawi minuman keras. Indonesia niki rak nembe perang candu istilahnya. Malah-malah nak diwarai tari sufi niku sing dadi korban narkoba minuman keras niku nak rampung mari tariane sae sanget. Soalnya ndak sih dia wis tau muljar-muljar. Ya ora beda Habroh niki. Cah nom niku donge wayahe liar ning kok iso rukun nglumpuk
Sak Nurul Mustofa niki jelas perlu diacungkan jempol. Seragam iki nek cara kula kudu ditokoke meneh. Saya nyar, Pak. Awak nganggo kuwi wae. Ora. Ayo. Tur daripada ngeplaki wong ya ora apik. Nggih ta? Lah aku jenenge biadab ya, wong kok dikeplaki dialehke rebana lah dadi ngene iki, dadi peradaban namanya. Mula ditulis no status Facebookmu cinta bisa mengubah kebiadaban menjadi peradaban. Kuwi ora beda bojomu nak ngerokok ngono ta udut ngono iki mbok rasa diaru-aru rasa digegeri ngono lho Bu. Kuwi iki gawe nyumpeli lambene bojomu gen ora misah-misah kowe. Syukur nak wong wedok cerdas iki malah gaweke wedang kopi ngene iki sing kategori nas gitol panas legi to kentol. Lah soale nak rokok tok niki bener niki merokok membunuhmu anak rokok tok wong pancen racun nikotin ning racun nikotin iso dikalahke racun dikotin jenenge edang kopi niku. Nak rokok tok niku membunuhmu, nek dikae wedang kopi iki diubah tulisane merokok menghidupkanmu. Ya ora beda jenengan to Bu, wong gadung iki mendemi kok dikae awu kok iso dadi kripik. Ngono kuwi ilmune wong Jawa ku. Apa meneh ayo. Kae pepaya sing pahite lekak kae to Bu. Ya kae kok kae untuk yuyu kok ilang. Lah kuda sing liar nika coba dilulutke kok iso digawe geret dokar. Kebu iki liar iki dilulutke kok ge brujul ge garu. Lho ngono kuwi. Kecerdasane wong Jawa iki. Tur bojomu iki rokoke apa iki dititeni dadi tukokke iki pamu ora trimo gawe nyempeli lambemu kene ora misah-misah aku. Kemut rokok iki gawe pengalian mut-mutan soalnya kowe engko nak ngemut pentile wong tambah aku ra trimo. Allah. Ibu-ibu do muteng kok. Nak dikandani iki daripada ngene iki luwih becik ngene ngono lho. Ini ilmu usul fikih ora sembarangan. Bu. Kula wong NU iki lho. Kiai-kiai niku ngajak jenengan kok kon muslimat, kok cah nom fatayat acarane jak tahlilan, yasinan, manakiban, selawatan. Ngono ki ora main-main, ora trimo soal ganjaran. Kuwi gawe bebani ilatmu gen orang krawus bojo. Ilatnya nak ra ditindihi kalimat thayyibah liar lho. Ngrasani wong tumbak cucukan ngono kuwi. Ning nak pok tindihi kalimat thayyibah kapok de. Ngono. Lah wong lanang dhewe nak tetep bobol bojomu jek krawus ya kudu maklum. Soale wong wedok sak donya ki ora ana sing ora cerewet ki ra. Mbok bojo kiai tetep cerewet lho kiai kajen ki nak pas ngene-ngene iki nek omah ki tak deloki dontek riwayat. Dikrawus bunyai ngene ya meneng. Terus wong wedok kuwi ora duwe kala menjing ora duwe manik iki dadi wis dol awet mau-mau nek wis dol. Mula nak omong aja kaget Pak dal-dal soalnya apa? Dol. Ngono ki gawan namine. Nak cara ilmu biologi jenenge anatomi. Ya, mboten gadah niki. Nak wong lanang kan duwe iki. Dadi memekat sing wedok kuwi mak dekno kene terus dipikir aku dhewe tuwa anakku saya gedhe. Dunge ya cara hawa seneng kae diindek ora ah wis ben tuwa-tuwa lah kena giatok-atok ngono. Pas itu. Wes kok bledak-bledak iki. Bon pokoke dalu niki komplit. Nggih.
kula syukur sangat terawet biyen ya kula nenteng perampelan iku nekseni nak wong kene iki anggere ana ngaji kaya laron sumerep cahya oleh gumbrigut cancuk tali wondo sayek saeko proyo sayek saeko kapti gitu diriwangi kleyang kabur kanginan kaya ngene jajah desa milangkori do kumpul teng mriki jejer-jejer kanthi jejer riyo tepung taritis tumplek blek semene kakae rauman kursi yo diprok-diprok lah sak nggon-ngone linggih sila kemeng yo tahiyat tahiyat ki wonengen kemeng yo slonjer kaya kae. Karena linggih wis slonjer ngono kuwi sing lempoh kiyaine. Tetae pol. Bon. Niki kula syukur sik soalnya masyarakat kene iki ya rukun wong buktine ya gelem kumpul. Wong niki nak gelem kumpul niku nuduhake rukun. Lah rukun niku suasana swarga sing didunke nang donya. Kanjeng Nabi dawuh nak meh do icip-icip rasane ya ngene iki, gayeng kumpul-kumpul niku. Nah, terus nak wis kumpul ngene iki dadekno lapangan sing jane ya kadang iso bo wedhus, kebu. Ya telone mbang semono. Nah, mula tak jawahi nak ditutupi karpet malah kok bocah ra mudeng iki sing telondi sing ora sing iki. Nah, ini iki diubah dadi taman taman swarga raudhatun min riyadil jinan. Dadi sing do rawuh nang kene iki ya pancen calon-calon penduduk swarga sedaya. Dan kana ada turu kowe melek kana nonton TV sampean ngaji. Kira wis medhot kesenengane hawa. Lah entuk menyang mriki wau anu Pak. Duh, enteng po abot to jeneng. Enteng. Lah nak enteng iku alamat niku. Alamat napa? Sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Dadi entenge jenengan teke budal ngaji niku pancen dadi tondo gampange swarga panjenengan piyambak. Amin ya rabbal. Bon ditusyukuri niki acarane pelantikan Ibnu IPPNU. Dadi adik-adik Ibnu IPPNU jenengan kudu ngerti nak kiai-kiai niku nek ing ruang supaya ne ora biadab ora liar ki piye. Awet alite niku. Teng pondok nggih, teng madrasah nggih, teng gene majelis ngene iki yo nggih. Ku nak sepuh-sepuh di ruangke nak torekoh yo nggih. Nganti TPK, nganti sangi sore meneh paut. Mula nganti wong Jepang niku meneliti teng Indonesia. Jujune Indonesia niku ana kiai-kiai niku. Aja ana kiai-kiai sing ngake ruang wadah semono komplite. Niku wong-wong niku do kena pengaruh global niku iso-iso mengalami dekadensi moral. Lah niki sing slametke niku kiai-kiai niku sing biji malah wong Jepang ya. Mula wong prampelan iki nak karo kiai iki tak weling aja do sembrono. Maksudnya aja sembrono iki nak sowan bareng ngono kuwi aja sampe wong-wong tok. Jenenge sowan kiai labete gedhe iki ya mestine kudu nggawa-nggawa napa? Nggawa anakmu kok gula kopi iki piye maksude? Iki bahas pendidikan mau lho. Nggawa napa? Ya gula kopi ban. Kok anak terus. Nah niki disyukuri sik kampung rukun, bocah-bocah do guyub kaya ngene. Ban serono wis nok kene iki gari istiqomah Pak, pamelan. Rino wengi gari asik istighol fi taatillah. Awetange turu nganti mapan turu nak cara pedoman bidayatul hidayah Imam Ghazali wis istiqomah ngono terus rino wengi. Mangke suwe-suwe kan do pecah piambak. Yo saiki disyukuri sik
Kita daripada tak terangke iki ya donga diperes dadi syair wae. Alhamdulillah. Ngono ya. Wa syukrulillah. Iki dono wae kena gawe tari supi siji. Nah, aku tak rodok mrene. Lah kok kene siji. Eta tari supi siji kene. Lah liyane ngiso golek ruang sing rata lah pokoke. Ngono. Wis ben pokoke gen golek sing rata dhewe tak dhewe. Lu ayo iki tak cekak-cekak tenan. Alhamdulillah.
wong. Jeneng latihan ngene iki nak tari sufi Jakarta mun mboten wantun. Ning nak mriki tari sufine off road. Kowe gendenan ngisor lho penak men. Don. Kok golek sing ra rata ya. Ya, gendenan go sing gawe. Niki sabadane syukur Bapak Ibu kalih donga-donga kiriin wong donga iki nak diamini wong kathah niku mustajabah. Muga-muga sing do rawuh niki pinaringana panjang umur, berkah rezeki, anak putu nggih saleh-salehah. Sing durung payu rabi anak putumu ya cepak jodone sing baik hati. Sing wis sepuh-sepuh, sing wis tuwa-tuwa nggih diparingi cepak istiqomah. Mungkin ana aja ngarang dhewe lho iki menawa. Selajengipun para rawuh niki lapangan kula wastani dadi ruang rindu Pak Lurah. Rindu karo sapa? Ya karo Kanjeng Nabi to wong jane asline iki majlise Rasulullah niki sallallahu alaihi wasallam. Ono kaya ibu-ibu go kudu ngono ki sing dawuhi sapa? Ya Kanjeng Nabi. Mula nak nganggo kudung kula nak ndindi weling aja sampe karo ndleming karo maca selawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Soale aku tau roh wong nganggo kudung kok mlebokke ngono kuwi mbek muring-muring, pakane lunga dhuwit ra ninggali. Jajanan do lewat ngene iki ngadepi rewele anak sapa sing kuat ngono kuwi mbek ndleming ngono kuwi. Orang matok wong kuwi sing macai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asline niku. Nah, lewat atimu, atimu tanganmu obah ngono lho, Bu. Lah iki majelis iki ya majelis Rasulullah. Ngembake wong do kumpul ngene iki kaya ngene serasa dikau di sini. Mula bimbo kae nangis-nangis. Berabad jarak darimu ya Rasul. Niku 1939 tahun yang lalu. Serasa dikau di sini. Acara ngene iki rak ngembake ndane seumpama Kanjeng Nabi ngono ya. Soale kula jenengan niki ya diuneni Kanjeng Nabi jaman semono. Besok ana jaman mburi ana wong sing ora tau petuk ingsun, ora tau runtang-runtung mbek ingsun, ya mung diterangke kanthi lempiran-lempiran kitab saking kiai-kiai niku. Kok wis do wong pramelan iki wis do iman karo ingsun, do nglakoni kebiasaan ingsun, tur do kangen karo ingsun. Ingsun dhewe kangen karo wong-wong mburi sing kaya ngono. Dadi rawuhe jenengan ngene iki urung karuan nak mergo napa? Niate jenengan nak ndelok niate niku kadang males dari ati dari pria nganyang-nganyangen boyo pegel awak kesel ngono to kuwi ning mergo diawe Kanjeng Nabi rene semua derita yang kau miliki kau lampaui dan kau duduk manis di majelis Nabi seperti ini niku lho Bu. Mula acara ngene iki penting Pak Lurah, ngene iki cara ati ngono dienteni. Sekian lama aku menunggu untuk kedatanganmu. Ini yang dimaksud kedatanganmu. Mu ini zomir gitu. Isauga Kanjeng Nabi munggahe Allah menunggui. Bukankah engkau terus piye Pak telah berjanji kita jumpa di sini ki ora trimo iki nok kene
Soale Kanjeng Nabi dawuh nek kowe selawat nok makomku aku yo jawab selawatmu. Nek nak entukmu bengok-bengok lauk-lauk sangka nun jauh dari makomku aku sing mara nok nggonmu. Mula disebut annabi ya hadirin iklamu ilmal yakin. Ngono kuwi anna rabbal alamin faradus shalawat alaihi. Ngono kuwi syaire ya. Lah kuwi syair lagu Omahe Rahma kuwi mau ana kono. Cuman dhisik endi syaire apa dhisik lagune Omahe Rahma iki urung tak temokke. Anal fabiru terus piye? Kaya rob endi goni utawa sing gampang ya habibah ada wes macam-macam iso padha karo Evi Tamala ya ngono ya khaira hatil anami tasama iki mung dirubah kata-katane ku menangis menangisku karena lah kuwi wis ngerti aku tok ku bersedih ya mulo iki sing do rawuh iki sing do pinarakno kene tak dongake jenengan suwene urip pisan iso ziarah Mekah Madinah sanak putumu buyut canggah mareng udeg-udeg gantung syukur ku berduka ya ku merana lo karo jerit nih aku rindu rindu padamu mau makan coba mau tidur mau apa kekasihku ngono dimanapun ada bayanganmu kemanapun di semua waktuku kekasihku ya aku ikut jenguk kosidah kok bonmu kok jadi awet apa Aceh sampai Papua nih gitu niku Sabang sampai Merauke nanti tembus Maroko kono wih solawat negerimu iki lah wong ida Laila kaya solawat tuh kaya insaplah wira cedo solatullah pokoknya tak petani nganti kos plus barangnya anu lagu ke kos plus ki jebul asine Tuban kono. Mula aku nak ngaji nak Tuban ki selawatane kuwi. Allahumma shalli wa sallim ala. Terus mbek dicekeli ngono lho mikmu kuwi. Ya. Adama bi ilmi la salata. Ta'imatan fi dawami mulkillahi. Bukan lautan hanya susu kain dan jala cukup menghidupimu tiada badai tiada topan kau temui ikan dan udang menghampiri dirimu Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin orang ngongkon adada marihilmillahi sholatah Da'imata li dawami mulkillahi. Kuwi. Wis kok nangi aku tok. Ayo liyane apa? Apa meneh? Pintu surga. Ngono ki ya. Ya Thaibah. Terus? Ana meneh sing padha Bang Toye. Kenapa?
matamu, panggil panggil mama. Nah, aku kok ora anakmu, makmu. Mati pelajar ke anakmu ade. Wes saiki nganti anu Ahmad Dhani bareng itu. Gitu. Wira laskar cinta. Aku petono bandara tak senggol tak elek kepi selawat lu cak. Mosok lho ngono dek de malah takok berarti ra mudeng ya. Tebarkanlah benih-benih cinta, musnahkanlah virus-virus benci. Virus yang bisa rusakkan jiwa. Aku jingok wal badawi wiplok bi rasulillahi wal warijalim mimbali. Terus bi rasulillahi wal wes diantara sekian mau sing kok pilih sing di anal fakiru apa ya khairul hadi apa uwal badawi ya eh uwal badawi sebab gerak anal fakiru ya wes ayo engko banser siap-siap gua nak tak tarik nok karo ya lal waton karo anu ya bu ya. Duh, gecek ini dia masuk. Lalalalalalala. Nurut ditatar karo banser prangin mungkin. Ayo. Ayo. Anal Fakino, kita nikmati. Karena ini menjadi ruang rindu. Dan semoga yang pinarak di sini diizinkan oleh Allah. Entah jenengan atau anak cucumu. Bisa ziarah ke Mekah nanti. Ya, Pak Rusufi kembali cari ruang yang roto sing dhuwur kene sapa sing rada anu mau. Sebentar lagi nanti di perampelan Pak Lurah kita manfaatkan itu gedung olahraga kadang untuk latihan tari sufi, bisa di masjid, bisa di langgar supaya bocah ki mualak kumandel meneh mbek langgar mbek masjid koyo jaman biyek jitungan ngene iki gitu, Pak. Jaman nalite awake dhewe. Ini ambil kan setruman dong dia ulang. Di setrum bisa jadi apa ngono tuh menek klopo, menek wit ngono lho. Ya jitungane wong biyek. Wes, wes wani kene. Ya. Adal fakiru. Ya, selawatnya komplit baru sekian lama digulik lagune. Ya. Ya. Lu rokok pun dimuntah. Al-Fakiru diangkat yeah.
Jadi Pramelan tetap juara. Iki pengajiannya kayak ya tumpuk-tumpuk sesuk ana pengajiannya to, Bu. Nggih. Lho aja medun, medun. Nah wis ping pindho. Pon sakniki sak badane selawat saha salam kita peras menjadi ruang rindu. Niki nembe pembukaan niki jebul. Berapa apa, Pak? Ya. Ana wong turu sawet cilik ta. Turu, turu. Saiki gentosan panjenengan kaya biasane nak masjid, nak ndi anggere ngaji kan lagu wajib ya wa habibullahi terus syafa'atu jadi itu langgam tapi judul karo burda ini taktiknya Kanjeng Sunan Kalijogo nak kono kuwi iki islame iki unsur lokal niku judul di dalam pelaminan peradaban sing disebut Islam Nusantara iki monokui maksudnya sebuah model di mana Islam masuk ke negara ini, bangsa ini bukan melalui peperangan ngono lho Bu. Melalui persuasi budaya, melalui asimilasi nilai yang indah. Mula Pak Lurah, masyarakatmu iki gen rukun, harmoni, guyub selalu iki nak pengajian panjang aja anggere ngundang kiai, nah iso yo kiai sing model ngene iki.
model kali jogo kuwi ta maksude. Nah niki gandeng acara pelantikan Ibnu IPBNU kula sukani syair makin jenengan sing jawab wal habib maula yasra ya rabbi bil mustofa ya arhamar rahimin. Karung kok ditambahi lagu kebangsaan dari yakin ku teguh. Niku sing aran Ha Mutohar iki Habib Husain Al Mutohar Semarang. Tunggale sing dikarang Ha Mutohar iki 17 Agustus tahun 45 iki Ha Mutohar. Goleki nang buku kebangsaan wis. Terus meneh bangun pemuda pemudi Ha Mutohar. Ana meneh duwi warna merah putih iki Ha Mutohar. Wong Semarang iki pancen gone wong juara-juara. Ana meneh Semarang niku sinten ulama besar Mbah Soleh Darat. Nggih. Ana meneh seniman besar Ki Narto Sabdo. Ana meneh pelukis internasional Basuki Abdullah. Semarang. Monggo iki sikile kula namung motivasi kalih lare-lare nggih. Muga-muga lare-lare Ibnu niki sregep ndek sinau gitu. Aja pacaran, judul iki wis ana takdire ngono ya. Kowe iki nak ndrutuk iki malah entuke ora matuk. Pasrah Gusti Allah ora kowe dipilihke sing apik miturut butuhmu, ora miturut keinginanmu ngono nduk, kakangane. Nah, sikirane kula pundhutke mukadimah ilmu alat saking pesantren. Idza lam takun hafizan wa'iya fajam'uka lil kutsbi la yanfa atan wa'ilmuka fil kutsbi mustaudau. Sarang, moga khadrai siap. Huwa habibul Thank you.
buka nih lagu kebangsaan buku CSD kita MI gitu. Negara Timur Tengah kita sampai rontok ya apa kebangsaannya orang digarap akhirnya sing digedekke alirannya do tukaran antar aliran bangsane kocar kacir Indonesia ora bangsane dicekeli sik kesatuane la dene ana perkara nok jero ki diolah bareng ngono niku ayo banser rene kowe takon ngene-ngene tok iki to vokal iki ngono lho kowe iki karo kiai iki manut ngono lho aku ini petok kowe pas ngarit yo ora gagah koyo iki iki disoteng maju sithik. Lah bolomu ndi nek mong? Eh, banser we. Kabeh rene sithik. Banser yang di pinggir jalan rene sedelok. Blayu aja ngono. Ndi ra ono. Lari enggak ada, cepet sini. Ya wis kowe sik maju. Maju 5 langkah, jalan. Golek sing rata. Wis, ngono wae. Tanganmu sentermu seleno. Goliane nek rene, Dok. Nyok mburimu. Ngene tok kowe. Ya Allah, waton ya Allah, ayo. Pelu semua Ibnu di belakangnya sini. Ayo putra putri sini. Wani mu tari rabi dale. Nah, bangsa depan, kamu di belakangnya terserah. Berapa saf? Wes nak kono kok mau jam maju terus lu. Ayo yang seragam juga semua. Iki kok lagune siji. Ya lawaton izinkan ayah dan ibu kami berjuang lho kowe iki referensimu ketek kurang.